Madang bose. Bose madang. Mak. Ndak mangan sik. Oh, mak oleh mie kok. Njaluk mie. Ayo mak. Engko aku. Aku arep tuku bakso. Ya. Buahmu wis ngulon. Oh, golek bensin. Ora golek anu. Jelas-jelas yo dari. Ya, derek mereke. Mereke nyeme yo. Jane sing 900. Udah yo. Kita ya lumayan lah kita ini loro itu betul oke man kena loro cuma kan berarti cuma kan kafe udah tempatnya bisa ya saya pernah semua isan gue. Apa mas? Mas. Apa Mas Ci? Kowe kok kowe. Iya kok tak kayak abon. Apa tuh? Heeh. Kamu kan blondongnya kamu rata oke rakyat. Nganggo anu, ketok iki. Luwane rada penak. Power lagi pedem to, Man. Jati belok iki. Jati 2 meter setengah ya. Nah, Mas. Apa? Kan ada rumah. Ada rumah. Kayu apian aku wis tak bakar. Lah wis anune yo kuwi kok. Terus kan tinggal. Mendirian orang mau. Mendirian orang. Ono yang tegak kowe. Pisan. Jadi panggil tahu kamu. Terusung misalnya bunda. Iba sami kei Pak kuwi. Heeh. Wis kowe kangen bokongmu arek. Iya. Wes buka ya. Wong iki kan rumah nang Jakarta ngono bali nang
Bahkan kok aku wong ning kono wis komplit anak bojo kok. Wis gari tengok-tengok ya, Mbak. Heeh. Ning yo ora betah aku. Usahane ning omah ki yo ora Sajane gone anak kono kan ijek pisan nonton, Mas. Heeh. Kuwi di toko gondengan no jos. Jos, ya. Mangan bakso kowe. Dari jirakei aku. Retot. Oh sing ngukokne Mas iku meng. apa dulure kok. Piye to ki? Ya kuwi bolone gere anu kon ngebelke ya, Bu. Lah kaya kon ngebelke ku mau kok. Tak mau, Mas. Mas. Bu, utangnya pikir buri. Penting ora wetenge wareg sik. Ah iya toh. Penting wareg wetenge. Iya, Catet ya. ditekok, Kak. Tak. Ini lho. Ndek iki ora jajan ambek duit ini. Udah iki ra jajan lho. Wah, Dalalah buri rene wonge gak aneh. Wonge mulai. Mana? Mbak, apa itu, Mbak? Eh? Apa itu? Apa aja, Bu? Jare. Yo tak cilekke. Jelek. Jenenge kliwet yo ngono kuwi. Kak. Dapat buku dia ke? Be. Ya ora mateng kok. Heeh. Ya, limat. Pokoknya di dulu cilik ngono ya. ger Mbah Jaya. Tangan mana ada mie kowe lho. Iya, iya. Ya ya, Bos. Yang kowe. Yongko, Bos, Bos. Nah, kayak mana? Wih, ambil wih. Sungati makan bakso, habis makan bakso sudah kenyang apa belum? Sudah kenyang apa belum? Belum, nambah lagi enggak? Aku ya umi. Enggak nambah lagi. Sudah. Ya umi kowe kok. Mas Sungati makan bakso 1 mangkok. Katanya belum kenyang. Belum kenyang disuruh nambah sudah tidak mau. Yang mana mau Apa aja. Nanti saya nanti. mie wae. Wis aku mau bah. Hmm? Mie wae. Jaluk uwe. Mau bah Arep mbah sik. Oh. Ya kemungkinan paling enak sing setor men. Kayak ngomong oh. Oke. Kene karo tak ke turu kok. Tak ke bubuk ngene iki lho. Tak ke bubuk ngene iki. Aku mau bah. Piye, mantuk tenan no? Heeh. Ora nang kene sik. Mau mana mah. Ya pesen ke tak mangan. Aku mangane gosek kok sem. Engko yo mangan neng kok.
Mi. Mas. Dahar mas. Apa, Pak? Ayo ya. Gitu. Kerja. Gone mati. Blok kok. Wes, mie ayam asin jurang. Kolega. Kowe mudeng to. Gak enak ketoke. Kowe aku tuku dengi aku. Mau Mas. Cangkemmu. Eh, Tayo. Tayo. Hello Kitty. Le patron